salam dari kami Woko Keno. Piye toki? Wis to mantu aku. Pena. Kowe wong wedok dhewe iso melok turut alasin. Omahku kene. Omahmu kene. Nek kalau diperkosa rame-rame piye? Mapan. Mapan ya apa? Mapan cah. Nanti diperkosa malah mapan ya Allah. Gone turut tegalan ya ngono aja. Cek tak nek cewek liwat rambut. Karo Terus domo kene kakek cewek. akeh cewek berarti ya Allah. Sikil belok yu. Sikile bodho ndi ngono sapa? Limongan sama kini. Lagi lewat. Blok pira ya? Telu kualeme ning gas kalem lu. Saya ngono to ya Allah. Ya Allah. Rabia aturan viral nih aku. Kok pada bocor. Aku share kowe lho. Wes. Mana gendut kowe? Aku share. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada agenda apa kok hari ini pakai kebaya kuning? Mau? Kelihatan cantik, anggun, lembut. Lembut, gemurai dan tahan. Dahwang sudah begitu ya? Mulai idamane para garangan. Rasa es krim. Sampun. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Adik Kabul. Alhamdulillah, nggih. Pripun pawartosipun? Pawartosipun sae lho. Alhamdulillah. Ya iki kudu semangat nyambut gawe. Oh, ngoten nggih, Mak Dik. Wala pemendung kudu semangat dan nyambut gawe perlu pengen apa. Bangga. Oke, mugi-mugi Mak Dik Kabul diparingi seger kewarasan. Seger kewarasan Lancar rezeki. Dawa manuke. Panjang umur. Berkah barokah, sehat selalu, bahagia selalu, lancar rezeki. Harus siji lho sing dadi karo kowe. Napa, Madi? Jurali sarapan kok ngopi. Wah, ngono ya, Madi. Lah niki wau pun ngopi dereng. Nek ngopine wis Sampun. sarapan itu. Jam pinten? Jam 6. Ya Allah, ya Allah. Dados niki nembe ngopi mawon dereng. dereng kerak masuk angin ngombe antangin. Oh, masuk ngain. Pak. Yo ngono orang-orang jaluk antang habis bari. Habis. Pakne yo Mas. Lah iya. Sak dosis tok ngene. Dosis. Atau tak campur karo si Adan ngasar ngenteni karo ngenteni gendut macak ndak baradan adane los pokoknya adane los ropel itu. Gue di
Dikomat iki dhewe, liyane aden komat dhewe. Oh ngono ya, gampangan komat iki. Bil. Ran kambil moko. Taca gak pesen kaos, ngene ran kambil hargae kaos. Kambil hargae kaos aku M lho Bil pokoke. Oh, ran kambil moko. KRK 10 to. Oh ya RK 10 ya. Ran kambil. Pandit, kowe gak pesen kaos gene ran kambil? Seneng. Oh ya, pesen lho Pandit. Ukuran piro? Ukuran apa? ML. ML ukurane. Gakrim ukurane apa? Pak Ari ukurane apa? Aku 69. Ih. Noni ukurane apa? Toh, kalau andutnya ML. ML. Ambilan. Oke Mas, salam konggolku juga. Aku keting aku. Bijene dipikir. Oh. Sampun lho, Mas Dru. Mas Penyok iki. Mau ya jauh-jauh barang. Wong perembah-perembeh telur kayak bianget telur ndak nah. Ya Allah, jabat bayi kita telur ndak ada. Astagfirullahaladzim. Oh, aku kan anak aku tolong. Ayo, mana anak aku? Mana ketok? Celto helm Persija. Ya Allah. Bentar. Wah.